sing masalah kowe kok aku melayu ngopo? Lah ngapa kowe mlayu bareng? Tenan aku berarti iki ya. Lah ya. Nek murid dhisik ana. Ora wong ora candek ngejar Ya wis rono dhisik ya. Yo saya taruh ngejar malah. Duh, kanca-kanca iki padha nandi to mlayune? Aduh cepet meni. Lah kok iso ketinggalan nang kene dhewean aku. Beh, dalan balike nendi iki? Ra umum tenan cah-cah iki. Yo. Mantek. Kok kene ora nemu kanca-kanca iki do mlayu nendi? Ket mau ora temu-temu. Ngantek sumuke ram. Aduh. Baju rangkep-rangkep ngene. Ngesel-ngeseli ke baju wis. Gua wae lah. Golek kanca lah. Randene rampung jauh kan iki. Jauh kayak kok ngene, kayak mau rampung urung yo. Kok kayane meneng-meneng e. Tinggal wae lah. Terus kayak men iki. Sana. Apa iki mau? Aduh. Bukan botan iki yo. Aduh. Woi, lontong. Kayak apa to, kayak? Lah kok lontong piye maksudnya? Ya apa ya mateng mau iso ora nggawa tembung lontong. Hah? Halo, di lontong. Tolong. Aduh. Oh alah, tolong. Ora ngomong ket mau sik. Ganggu megah yo tarono. Piye ngopo? Oh, ngangkat karet kabut tadi. Ngangkat iki rakwan. Heeh. Lah terus apa sing loro? Kuyo tenang wae tak kenal ning dukun. Dukun opo iki? Aku duwe dukun ning ngono. Ayo. Dukun opo? Wis mbok dukun apa wis pokoke ngobati opoe dadi. Wis asal moro yo. Dukun asal moro yo. Yo mlaku alon-alon wae. Tapi Mas lagi mau piye kok koyo ngene iki, Beh. Burung tunggu wis ngene ora masalah. Jangan iki. Arek ngapa? Aku mbantek tenan iki. Ya wis ndang minggat nang ngono. Ya wis irit. Tak tunggu kene ya. Nah, dalan sing bener iki niki, Mas. Niki yo. Hati-hati. Angkrang tok kuwi. Sik, Mas. Kowe ratus pirang dino, Mas? Seminggu. Bae patah bau adek iki, Pak. Kene bareng mambu opo iki? Nah, iki lho sing jenenge anu, dukun yo, ndang niku. Sungkeman. Dukun yo, ibu sungkeman. Aduh. Niki. Anu niki jenengan niku to. Gus niku to. Dadi ngene, Gus. Loh. Jenengku ki Udu Agus. Kok malah diceluk Gus lho? Lah, ora sampean Agus. Udu jenengku Dus. Waduh, salah ngobati. Salah apa? Salah teko ning dukun. Saiki ora Agus, Mas. Wis ora apa-apa, penting sampean iso ngobati iki. Kowe bar kecetet mau lho. Durung mangan cetet ngangkat. Kecetet nang ndi? Ngangkat karet ning kono ke mau. Walah. Dadi omor rene arep nambakne kuwi mau, Bro. Dus. Sik tak tambane. Nah. Ini buka bajune. Cepet. Salah. Sebelah dene iki, loro. Kene iki lho mau iki. Kene kene iki, belah kene iki. Oh, belah kono. Saman cek. Tahan ya. Dus, kok murup
kabeh iki mari ora wingi. Ya mari to. Lah malah kobong kabeh, Mas. Yo ben Tambane ra mari mah blonyok kabeh iso ngobati ora jane. iso. Ya wis lah terusne tak deloke. Sing jajal ya. Yo jalan terus. Aduh. Wes, mari. Wes. Guruno tok. Piye rasane piye? Oh, jek loro. Wah, Mbak, ra bener sampean, Gus. Ah, telega iki. Duh, cah apa meneh? Nipu meneh paling ya. Wes ta meneng wae. Percaya wae karo aku. Oke, wis percaya ora apa-apa. Ndang terus e. Aduh. Lho malah piye to? Lho apa iki? Lho, sapa kowe? Aku pesenat merah. Oh, dari kok tukang nyunat. Yo. Iki ngopo iki? Iki lho nambane iki mau. Lah sampean rene ngopo? Ya ora dihapusi wong gelemen to. Apa sih piye to iki jelasne piye? Lho iki ilmu karo aku, dora aku. Tenan ora? Loh, tenan lho. Lah nyatane sakti metu genine kok. Kenapa dihapusi nggo listrik kuwi? Apa ya? Yo. Ya ora dihapusi wong iki kok gelemen. Rek deloke. Piye to? Lah iki nggur lali mangan iki. Weh, masa ora kemot. Aku ndelok jan sakti tenan, iso murup ning ngene iki mong. Lah iki mau enak tombol iki. Delok iki enak tombol iki. Tak tak delok iki. Oh iya ternyata boleh toh. kun moro mari yo. Hapusi wong. Balik wae madang yo. Yo wis ra percaya neh aku karo Mbah Dukun. Yo balik wis. Madang nutup wong. Iya, iya. Yo. Entuk pasien anyar meneh kok malah dibongkar. Wis aja ngono iki, nipu wong ngono ya. Wis gelem bagi hasil ora? Gak ra gelem aku nipu wong ngono iki. Maksud karo le. Wis gampang nipu wong ngono iki. Lah, Kuwi lho sing ngapusi aku ora ngapusi. kalau iki dukun sing ngapusi aku iki. Kalau sing ngapusi aku ora ngapusi. Kowe ra melu-melu to? Gak aku lak mlayu koyo. Oh. Ae berarti sing ngapusi aku. Jangan kejaran ke. Gak mlayu adoh yo. Kan wis. Oh, gambur ora. Sone aja ngono iki. Liyane ngapusi, dukun palsu iki. Nah, kapoke dukun Dukun ra kanggo gawe. Pakake Pakake. wis.